Dan guys, karo tuku nganu, karo tuku apa ki jenenge sego goreng. Dan dari nunut. Ya sego goreng. Pokoknya sagon-gon loh. Ya tak apa, bebas. Kelas. Kelas ya. Ini penting bagi duit san. Iya, bener. Kalau ngenteni guys, kalau ngenteni apa sih guys, sego goreng mantap. Pasar Purwantoro. Kayak nganu kayak bagus lah ya. Tokol makeup. Pasar. Jam pira ta awete? Jam pira awete? Ya. Caca bebas dewe Mas. Berapa yo? Es teh ae. Hah? Es teh ae. Mas kula es teh mawon. Gula ya yo kena nek kacar ya. Apa nih? Miser loh. Nenek gula. Eh. Owame Deston. Ki wong apa-apa iglek panganan tok. Tak syuting Mas nge-vlog aku Mas. Sembarang wis ganti. Gak apa-apa. Ya pasar Purwantoro. Wadet pol apotek Kencamata udah Kacamata disco gorengnya legendaris. Satu porsi pinten Mas ngoten niku? 12 legas murah pol neng Wonogiri.
Kaya nek wong soteng ya. Hah? 30 3. Hah? 3. Tapi 5 menit. Main aku lagi ya. Lebih pengen mangan sego goreng lah, utang lesu. Dandan jadi wangi ning kene. Direwangi klek kuwi wong ngene iki, guys. Lah masih mana iki? Hah? Motor apa to iki? Ngabrak wong. Wis 5 menit. Hah? 5 menit. Apa ya sing digowo iki Bapak? Ada minggu nek. Ya. Hai. Kok teko kono karek gawe dengan gawe. Pira yo? Dalam? Pira? Jam itu luwe 20. Jam itu luwe 20. 3 jaman. Kurang 3 jam. Nah, betul jam 10. Iki jam itu luwe 20 wis. Kan iku sampe ngono lho. Masih lho. Masih lho.
jan alate kok ngene iki lho. Jan. Cepet-cepet jame oh ini mepet guys. Ono rupuk telur puyuh. Tambah telur nggak ada toh? Telur apa pun ada. Tambah ya apa? Sama ayam mau telur. Ayam. Telur itu telur apa toh? Telur ceplok. Telur dadar. Di. Silakan guys. Tapi ambilin bang. Telur puyuhnya apa? Suka rayu. Piro? Pak ae. Maafin guys, benar. Oke. Enak ya? Mencicil make update. Bisa guys. Teko lokasi guys rame parkir. Iya. Ki motor kabeh hak ngene ini. Aku tak mudeng karo cah-cah. Ngono ngene. Kamu undangan. Langsung mlebet. Mengke kiri halaman masjid. Nggih. Jalan masjid ya, siap. Makasih, Pak. Nggih, monggo. Tunggu. Radi. Mentok mengke ngambil kiri nggih. Nggih. Wis nugek bakul wong. Masjidnya di dunia. Sik mentok Mas. Yang bentuk. Bakul tak di sini. Nah, ini malah mau gue ini kaki tinggi. Oke. Gir yo, gir. Amit ge. Oke, ini mlaku enak. Jadul. Ngarep iki. Parkir masjid kono ka lho. Parkir masjid di. Kae samping kae. Awake dhewe medun kene di panganu. Iya. Di parkir aja. Maju sik. Wah, rame Apa tenan. Prabowo sanggup tirak badanipun. Ing atase para kawula isuk sing agak-agak uripe tumewah bangun pura. Putu Prabu. Pandhawa bangun pura mau mestine wis dipentok kanthi permati. Lan pentung mau tak kira ora ndamel kebutuhane para kawula. Manut kabar sing tak tampa, sawise pura kencana kuwi mau rampung dibangun ing kono nganggo ajan ketemune para tamu lan para kawula. Ya. Lan uga kanggo ajan ngladeni marang kebutuhane para kang padha dimong sakdono kuwi dadi wis cekok. Yen ora bangun pura mau ora kok niat pamer iki babar pisan ora. Ning temen-temen kanggo sarana nyampeti kebutuhane para bebrayan. Ngono nggih. Hah, lokasi Pandhawa sing kaya ngono kuwi. Guys, sampai lokasi gitu.
Pandhawa menika kesugihanipun boten sak kuku ireng gitu. Ngono kok mewah banget. Kaya ngono kok angel bondo. Alah, Pandhawa niku yen ora dimelasen kok diweni bumi. Karate emang takkan gue takkan dia emang aku lah apa? Iku lu karate. Baru saiki wis mobil bawa orang bau gendong tunggu datang Dan itu guys, perdana iki guys, melok Mas Bayu iki. Dek aku ya Allah. Iya iki kok nderdek. Ke waktu nentar ate iya nih. Dek aku lagi iki Mas Bayu. bangun itu dulu gambaran resmi. Soalnya pulau itu nggak ada ini. Pandhawa bangun pulau ke sono. Pokok manusia terus menikahkan diri sama ekonomi pokok nah, mesti kenapa Pandhawa nggak ada ini. Yang pokok yang Pandhawa balik melakoni lain berapa juga seluruh dunia. Nah, corona itu dari mesti diprosuni mandiatu yang berdoa kangge korban bumi sino saking aso kangge sing bener-bener Guys, masang sanggul.
kayak gitu ya Allah. Jangan padahal ini AC ini ya. Sangat antusias sekali warga sini ya. Ya ini sih akeh sing nonton. Delok semua Mbak Manara bagi langsung krias manten guys. Alhamdulillah langsung bablas manten, terus jam 1 nyucuk lampa, terus malamnya di Tulungagung. Alhamdulillah. Birabbil alamin, disyukuri. Kakak sih bos turun. Yo, trio. Iya le, mulai le. Iya tuh. Dudah celengan. Udah calengan. Ya Allah, alhamdulillah. Bisa ngoni Pak Lurah, Lurah. Ya, itu uang. Alhamdulillah ada saweran pakai guys. Alhamdulillah bisa pamer yuk guys, yuk. Apa nengi? Aduh, si Eren dulu. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah Gusti. Ini gitu ku bensin. Pak Lurah melalui nonton ini nanti mohon Mbak Manara terima kasih sekali sama Mas Agung Bakar Mama ya Mas Agung, Mas Heri. Terus semuanya Mas makasih udah nyawarin Mbak Manara. Makasih banyak. Semoga semuanya diberi barokah, diberi kesehatan. Amin. Rezekinya dilipat gandakan rezekinya. Oke? Oke, sampai jumpa lagi. Tak salim sih ya, guys.